Masuk ora? Masuk banget tapi gocengan amga wedi kok bagong kok. Gah aku ngontel masalahe. Ayo. Sik Mbak, nek telepon ya Mbak. Mbak, kan mudun sik Mbak. Dibayar kok e. Iya sik Mbak, dilute lho Mbak. Halo. Oh iya Bas. Iya Bas. Iya Bas. Nang kuda aku. Mbak, anu iki anek telepon ya, dadak kerjoan aku. Aku kok malah mbondekne ndek kene. Lah engko terus ngene iki lak aku ditemu garangan piye? Kok gelem tanggung jawab to? Sepurane, Mbak. Lah engko iki mengaku untuk telepon tugas negara. Iki lho, disone kan abang cedhek lho. Aku ora ana. Oh, awakmu tak bayar kok e. Arep tak bayar aku dhewe. Ayo, ikut aku. Ayo. Ayo, bilu kan, Mbak. Jangan. Negara. Ayu ayu ditinggalin tengah hembong ngene iki lah terus aku ngene iki kok lek ditemu garangan piye ngene iki. Sopo nyuruh jenengku ga? Dalam. Sampai ketemu karena aku tak remut manuke. Aku ngomong garangan kok enak sing nyauri. Ya manuk diremut iki gak yo remuk iku manuk citok enak tunggale. Aku nek kene aja diremut tapi kacau ini masuk bagus kayak ngene kok garangan mawar diceluk garangan enak itu aku ngeterni aja dimana aku melaku zaman kondi tuh kok panik kok saja bingung wes kene tinggal penuh sih ya lagi ambil abut iki mung jane nek apa? Teko ndi sampean kok kaya wong bingung. Munamu ni garangan. Bah aku yo kaget ta ning kono ki mung. Mau aku nyeluk ngono mau. Reflek e. Enak ampun wangi-wangi ne jiwa garanganku meronta-ronta ne. Olane kaya ngono ki lak yo tak niyo lak. Madrek ngene cah iki. Mas, ora pegak mas sing disekoni. Ora popo. Ayo wis ndegake ngeteni aku ya Mas ya. Lah ning ndi? Lah jare kemang apa ngeteni aku ning dawuhan. Gelem gak tenan? Yuk, ayo. Ayo Mas. Mas. Ayo kembang arep. Ya muat tau Mas. Aku duri ta. Duri ya. Jangan-jangan, saya mau ngantar motor ini. Mau saya mau ini.
sini, Pak. Masuk sawanan ini. Kacau ini. Bensin entek ya. Eh, sini ngarep lu bakul bensin. Oh, sama sih. Oh, iya. Lah yo piye iki kacau iki perawatan iki perawatanku ngene iki kacau nanggung kok main dengan pemancingan ya. Ah itu udah kayak macet melinti men. Bapak ini motor lagi kok ini ngisi-ngisi ini korup Pak, ini mau suruh ditumpai motor ini iya bisa numpak motor asalnya bensin tak kok ngisi-ngisi ini korup tapi ya ditiwangi apa ternyata ngesaknya balamu ini ya mau jadi kono mbak abot aku nyurung ini gak sampai anji mas kono mas kono goceng ini Pak. Yo, ayo. Ku anas. Ku anas. Kamu mana? Ya. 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 Wes ora apa-apa kae romae dhewe kae. Tenang-tenang panggah tren yang ndanmu. Mana tak aku. Penak-penak panggah teko nggon, Mbok. Ya Mas, lak panas. Oke. Dalane muter-muter angel dalane iki. Iya. Pur, yuk kira tamu lho, dure tak kok lho. Bule. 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 Oh, njero balik. Sepada. Hei, sing. Sopo bedug-bedug kok ya ngora iki, ra ro ngawan-awan atepe. Dulan lho piye iki? Eh ngundang dilalah mau bayar rezeki kok nyapa ra tak delok. Ronwon kelo, dulurmu teko kelo. Bulek. Sopo jane? Walah, kowe to, Nduk. Kok metu sampean meng, Pak? Yo ki mengi macet dik kene teri paidi, montore mogok, tak teni rene tekan kene. Wis tekan kene ya. Lan di upae kok bablas e, Pak. Baik ya, emang ewe, pung-pung desa aja. Aja lo duit emang ewe. Oke. Dan rapur emang ewe nih. Sepenting nomor WA gila, masuk lagi. Sip. Teng, Rene o Teng. Balik o, balik o Rene. Apa nek, kayak. Gua ketambahan sangu lumayan nih. Oke yuk. Iki yo ramen. Kok ngetrepon aku kok mbok tampani dhek 5000 lho. Ora 5000 ne yo. Lah piye? Nomere lho. Nomere opo kon aku yo sayu. Nomor Mbah, nomor Mbah. Digoncang Pak Anggun bayar 5000. Wis loro usane iki. Mas, iki tak balekne ning ngono menang. Oke. Enakan lho. Berat. Oh, tak kira ditambahi malah kok balik ini apa? Apa? Cek harus. Mbak, dhekmu. Oh, kan nang kene to cara digonceng sapa ngomong-ngomong penane beli tuti wis gratis kabeh. Nek sing wae njaluk dhuwit.
Iya, aku. Iya, lah mau kadung bayari wong loro kemang ya, Bu Lis. Engko tak jaluke sitok ae. Iya, 50.000-an, Bu Lis. 50.000. Yo. Dene sapa sing jaluke dhuwit 50.000, Mang? Wah, gak ngerti ya, Bu Lis. Tapi wonge celukane garangan, wong geng. Ngene kono lho, Bu Lis. Ning ndi to mau nongkrong gene nongkrong ning pinggir sawah lho, Bu Lis. Garangan. Alah garangan, yo pae ditok ning kene sing celukane garangan, Nduk. Jembatan etan toh, tengah sawah kae. Iya, Bule. Tapi emang lo dengaran kok Rene dan Dua enek gawe apa? Apa kowe emang tenar arep nang ndi mampir ngene Bule, eh? Ora, Bule, aku ki lagi ngelamar kerjaan. Iso Bule mau tak gawani senengane sampean. Ngono kaya sik panggae le nek pirang-pirang taun rak ketuan. Dene to Bule, eh ndi kok sik Bule? Lah piye kabar ibumu? Yo alhamdulillah kabare api, Bule. Lah lama pas keterima kerja gak nene? Sampun, Bule. Neng ndi? Neng kafe kangen kopi, Bule. Aku mana boleh ini online iki lho, Bule. Lah iki lho, Bule. Kok sampeyan ya Bule aku ngono. Iki nek regan lho ning kulon kontrapatan roh aku nek nggone Bule, aku tak terni berarti. Tak ambe es aku tuh. Nggih, Bule, nggih. Aku ya tak mimi es, Bule. Kok pas mlaku to, Dok? Sik, mase yo sik ana tanggapan kok piye ngono. Ini tuh Bule, iki nu tak ke sampingan. Ya apa pun dok nyambut guys sembarang sih penting cukup kena ngupani anak. Oke Bule. Memang ibumu ya wis sepuh, ya ta? Kuwi Bule, aku ki rene ki ngewangi ibu ben gak nambah-nambah beban ibu ngono lho Bule maksudku Bule. Saiki ndak satu-satu kono maca dhisik ku ben gak terene kergan. Aku guru tak yamse aku. Wow. Saiki wis beneh pinter ndelok cilikane sekolah rasa-rasen. Biyen petuk umbelen saiki gede kok wis ayu men yo. Pangkring ya aku mangen lho. Lah ya suwe ora ngenteni iki mah. Eh. Ndi iki mong. Ngenteni iki mang iso pemeringet ya ini. Udang ya lo, entah ini karo penggemarmu lo keh lo. Ayo, ayo kom. Wes, wes. Thank you.
Ibu neng diyan. Dan nekat mau kok ya orang teko-teko jam piro jam 4 kurang seperempat deh. Sepiye ngene iki? Janjian karo wong jare arep teko karena teko-teko dilungkas kafe nang rame piye ngene iki? Sing semoyo murung teko-teko. Piye jane jam piro teh kira nang teko-teko jane? Kopi hitam 2. Nggih. Sudah jare enek cewek sing nyari sing di iki. Teko. Met, tolong telepon lu, Met. Ben teko, Met. Posisi lu kono ndam. Piye, Bos? Angel lak celeno ngarep ono lho. Mosok ora ngeburene bocah e. Piye iki? Ya ngene teko. Gelanane ngarep ono lho. Paling mesti ngarep ono lho. Kek pun delik gue kan isine kan mau rongane teko kok montore ya rongane teko ini batang ya bos sampe kok kene iki lho ya wis oke tak golekane ya karawan sito kok kan mau rongane teko-teko angel men kenceng teko ya benang rame pas di luwe gue ndang teko ben ndang dikene kopi oke bos siap tak tunggu panggan ya Angel. Lek juragane iki lho. Ndi cah iki? Bos, benakne iki lho. Loro cicit. Bos, tak golek-golekane lek juragane iki lho. Iya. Lho, ka. Lagi teko ka. Beh, iki piye ta jane? Dinten iki kat mau e. Wes dengere, nang cepet-cepet kene. Bila. Ya, iya ta. Iki tek tuwa. Nyanyine ngono kuwi. Masalah gak protol iki aku. Ini bagi aku sing tuwa. Aku sing nom bagi aku. Jare sing tuwa anu kuwi alot lho. Tapi yo nemenen to kuwi, duluan kuwi. Yo duluan akeh, Bos. Wih. Mending masuk, masuk. Yo. Ben dicacak lah. Gak, gak. Jaiso. Mulai aku. Jaiso. Gak, mulai. Ini kok dijel. Janjian jam piro. Janjian ini lho. Janjian ini mau. Kok nanti tanjel lah. Beh, ini kan juragan ikut mau lho. Ini kan lho, tekan sebelah. Ini lho, melorot. Hei, entah lo ngarep kuno aja. Wes, gak usah nanti gini. Wes, jel, saya ini udah gak enak kopi. Cacak gue. Bos. Boleh kopi ni? Jadi ti jenitan kopi rui. Tendang kaki nama dan gie. Kenapa? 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 Aku. Lah nyapa aku mbok. Lah ya kleru berarti aku lho. Kleru. Ngono. Lho weh, ceklane beda. Bae. Hah? Lah dalah kuwi wis apa? Wong aku mipe. Yo, ayo tutup ana penjara. Iya. Woi. Angel, tak bosi, tak ikut mau. Besok ini, masuk langsung ujung kue ni. Tadi kos, ini lah bos, wang yang nyaris tak kau, anda ikut mau.
Met kono ndang diatur ngono lah. Met Pak Topik, kula titip nggih niki ponakane kula. Wis ben kerja ning kene. Krasa-krasane ya nduk kerja ning kene ya. Kula mulih ngene golek ae rasa mulih rono kadoan sing nginep ngene golek. Wis ya pamit, mantap. Mbak, sampean teh nang kene, kok pelanggan teko sampean layani njaluk kopi, njaluk es sing luwes yo nek layani karo tamu. Nggih, Pak. Alhamdulillah, ditompo kerja ya Allah. Alhamdulillah, ditompo kerja, muka-muka barokah. Wow. Sayang kamu teko ke lo. Tangga ayu ah. Hei, sayang ane teko kayak ngegek di kopi kono. Atau nah, kan? Kerja ya ayu mu kayak apa kerja? Tangga, seksi ya. Cak emang piye nasib rusak nih, tapi piye motor emang rusak. Karena RT diterne tenan bawa digowo dolan ngene. Piye kadane piye, Mas? Piye iki mung bojoke endi kok iso ora balik-balik? Padahal kok rusak tenane iki, Mang. Emang tak balik nih ya ta. Tapi tak hubung-hubung di dhisik ben ora suwi lho. Ah. Mbok hubung-hubung nek suwi. Lah tiba nang ngene sapa? Tiba nang bonakane Tuti, tiba tak hubung-hubung di desa di. Tapi lumayan badi nek kira. Ono berarti akeh ini terus piye kancane? Urusane piye iki? Oke, wis saiki adem noto ye. Iya. Maju bae tak jak ngopi sik. Oke, ndang. Oke, masuk. Kopi. Cocok. Mesti untuk menyanyi bareng ya. Untuk menyanyi. Oke. Ikhlas ikhlas jangan mau toh Zohi monggo mas monggo deng monggo peh ya sampean sing ngeterne aku sampean garangan mau ya toh. Wai. Ora iki. Wes pepet to mu. Wes wis nang ngene wae kan. Iya. Oke. Iye, masuk kok. Iki nemen masake beda. Masuk. Oh iya, orang tak takok iki. Ngombe apa, Mas? Ngombe apa aku mbak ngene iki? Sing seger-seger. Masuk jadi seger-seger gitu. Nah, depan ya, bener kita seger aku. Sembarang yuk, pokoknya kita seger. Sip. Oke, tak kawek nih. Ini sayang aku. Tapi cek masuk aku. Menungsa apa duduk ini? Cik Allah. Tak kau orang berbuat mau. Cik ayo aku. Monggo mas, kopi ini. Ya Allah, apa aja? Apa ki? Nanti kopi ini. Wah, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Apa kuwi iki, Pak? Apa kuwi? Monggo Mas, kopi ini. Yo. Wes jek ngono. Pesenmu apa iki? Delok seger kok malah njaluk medeni wong. Oke, ya nabrak aku.
nyodot bongkar kok sudah nanti ngopot dan gue jadi kayak ngomong gue ngomongnya bareng lo ganti guys dan ngomong terus ya seanaknya gak coba oke ya wong ngomong kemang pesen apa ya ya wong ngomong pesen apa ya aduh cek tak tahu nama sih sih ayo teh, ya kamu kok malah kayak mau nugi oleh kok kita kasih uang ya? Ya nanti kapan kamu kemang? Mas, apa sih aku kemang?